Lae bregegek ugek mel sadulita ngetan bali ngulon apa sediane bakal kelakon blarak disampirke omahe cerak kok ora ngampirke Brambang sak sen 5 ayo berjuang mbela negara ana sing takon Mbah Semar ilmu tapel Adam niku jidare pripun ngene ilmu tapel Adam kuwi uga ana kang nyebut ilmune nabi. Ilmu nabi iku dudu ilmu kang tinulis ing buku utawa kitab ning wis tinulis ana ing sakjeroning kolbu utawa kolbi. Kolbi kuwi cara manca utawa cara bahasane Dayoh. Yen wong kene kolbi kuwi sebutane kolbu. Ing kene tegese nabi kuwi saka tembung jarwa dosoke napas lan nupuse wis nyawiji ing kolbi. Mula kasebut nabi napas nupusing kolbi. Uga kasebut kodim utawa kolbu kang tegese dununging rasa sejati ya jatining rasa pangkrasa kuwi jenenge kolbu utawa kolbi. Mula wong urip ana ing alam donya digawani rasa ning ora kanggo ngrasa kuwi ibarat blegere pancen isih urip ning sejatine kuwi wong kang wis mati. Sing mati tegese rasane. Mula sapa kang wis nyandang ilmune nabi kuwi ucap lan pangucap solah tingkah bawa muna-muni budi pekertine kuwi tansah kebak ing pangati-ati. Satindak sapecak wis diukur marang rasane dhewe. Mula ana tetembungan yen dijiwit krasa lara ora gelem jiwit marang awake liyan. Kuwi wong kang wis nduweni ilmu tapel Adam, ya ilmune nabi. Dene manungsa saiki pawitane mung tulang-tulung gembar-gembur. Ning ora padha iso nglakoni. Ujare bocah-bocah jare wong munafik. Yen cara Jawa munafik iku wong kang demen selak batine, njaba jerone ora padha, lair batine beda. Njaba putih jero kuning, kuwi jenenge wong munafik. Utawa wong kang demen selak karo batine dhewe. Mongko but abote paukuman kuwi wong nek nyelaki karo batine dhewe. Ning wong saiki ora peduli marang paukumaning Gusti. Sing baku bathi. Mula ora padha mudeng ilmune nabi. Dadi nabi kuwi ora cukup digembar-gemburke, ditulang-tulungke, ning kudu ditindakake apa tegese ilmune nabi mau.